Sangewu buat dia seluruh gangsa lewu. Gendang-gendang balik. Gendang-gendang balik. Kamu gitu ya? Saya kasih yang ringan itu balik. Tabelku, tabelku. Aku siap tuku kacang-kacang. Belanja sayur kawan-kawan. Lur, tak juga tripod aku lur. Cek, nanti tripodku mau iki. Lur, tak pasang tripod cek lur. Di belanja lur. Iki lo, iki lo se. Tak bayar e. Aku pisan. Heeh. Engko tak bayar berarti total bakule engko. Oke, siap. Heeh. 5000. Heeh. Engko 4000. Heeh, wis. Kono diterne sik, balik sik. Duwe dompet sik. Ya, mbokne wis tak bayar e dhisik. Heeh. Pak kita. Lah iya bayar kono. Aku iki ana Kang Mam. Wis ora sambo dhuwit. Aku kira Mas. Apa Mbak Nek? Loro. Tempe ini sita. Loro. Berarti loro. Hitungnya bu. Tepungnya ini gak enak berarti? Anu, gini Mas Anto. Oh. Tepungnya gini Mas Anto. Loh, gini Mas Anto. Tepungnya sama gini Mas Anto. Resek lembut ya. Resek mau apa? Aku serkup anu. Jajan lo arep tenan. Dur, dadi tahu nisa kok. Aku teh. Aku ku lah dadi masak. Sip. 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 Ini masak ireng. Siji, loro, telu, papat, limo. Yes, berapa ini? Ini tahu tolong ewan, pantau besar. Ijo aku wis seru wis ngerti. Wis ngerti kadinginane. Kan jilek, dadi kan peluang aja. Iki HP-ne sapa iki? Aku. 1 2 3 4 5. Mas ini Mas. Lah iki diam-diam ya. Kira lupa mau nanti tunggu dulu. Tapi lah ini kan kata tapi jelas. Bisa iya, bisa iya. Ya, ya beneran. Aku
kurang janganan ya punah ini. Lha wek kuwi apa piye wek nyang? Enek timune sa. Kok geger iki timun? Esok libur entri manten. Adake esok libur entri manten. Manten sapa? Embuh. Lagi bojo sik nek. Kene pokono. Lha gak ngerti. Yo kono mak. Paling kidul ae. Anu wis kena mbok yo gone mburi, Mbak. Gone mburi kabeh kena iki. Ko ben dimasak engko sore gak apa-apa. Ben ge ngimbui kae apa piye ngono. Heeh. Lha ora ora tak kulkase ben kelas esuk. Di lek janganan kan yo sore ae. Oh, aku inisiatif warga. Aku dengi situ sampe nukok nih. Tak jagani sawi kurku tak tekan tekan ning kurku enek. Sampe gerigingen sampe kudanan. Teko kono lho, Pak. Kok balik opo piye? Rontek opo piye aku. Lah aku wis mlayu. Ning ngisor. Sesuk eh nganu, golek jangaran pasar pon kan opo piye? Golek kan ngene wis jual opo piye kena iki golek jangaranan. Lah iya maksude ki di omongi ngono lho bolo-bolo maksude lembu dino mi apa ora wae lagi semono mbare. Ngene iki ora jual dhuwit terus dhuwite kena iki golek jangaran wae. Lah iya, heeh. Terduwe didom-dom aku ya arep. Lah kuwi apa? Lah kuwi ki apa? Mobil. Heh? Lho. Lho iki tak dhuwit. Heh? Heh? Tak rene ngono. Dadi tak kabeh. Eh, oh sing gadus barang kaya ngono kok. Kemudian iki tenan weteng kuwi aku sempet karo lungguh ning kasur jan iki lho teko iki sing piye iki? Mampir mbare. Sopo? Mbare nonton. Mampir. Mampir. Mancing karo bapak iki wis dhuwit 400 karo bae. Itu HP bekas. HP bekas kone 400. Lah arep ujian karo iki sore-sore HP. Ono jalane nilai dhuwit ora ono. Oke lur, iki rebus air. Terus di sini ada sayur. Ada sayur tahu plus kacang kawan-kawan, dan ini nasinya, dan ini piringnya teman-teman. Nah terus di sana ada kerupuknya ini teman-teman nih.
mibat yang pagi ini, nanti sore ada tim dan kru lagi yang masak nanti sore kawan-kawan. Terus gitu aja teman-teman, video dari saya, terima kasih dari Sobat Menikmati Berita Damai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.